Semono iki kurang dawa. Bayu. Reng, ngapa? Tak belakani ya, Reng ya, ngapa? Kamangkon dhisik. Kowe nek kelingan bar bodo taun 2022. Hmm. Awake dhewe wayangan nang omahe Mas Klawor. Nah. Ki sing arep ngincer Mbak Anggi ki asine aku lho, Reng dhisik ki, Reng. Kok apa? Ora kelingan ora. Tenan. Tenan. Lah dhisik arep ngono sapa-sapa ta ya. Eh, 2022 wah jan sinden-sinden ki. Oh, via wo ditenono kowe. Kok muntir? Hah? Kok muntir? Lah kedisian sing jaipo ora. Waduh. Sing saben dina ilmu winarti dan sawong sekar moco opat mestowo sarasane widadaning kasampurnan raraci aning rasa kulinakno kang satuhu sumawana pralabdakno ridho mawur mangawur wurahan tengaraning ngajurit gong maguru gongso Gong makuru gong soto tekadyo putulo Oh,
sigirung sekeng Paji saya di mau diatur ke tembang kangen ya kalau stasiun ngawi oh ya salah si Citi atur ke mereka ini lagu ini zaman saya ini lagu wong gawe lagu ini setiap detik setiap menit ini cacai 140,000 songo ya oke banget makanya nek iki ngersake lagu sing lawas dolali kabeh. Heeh. Nek sing apal, sing anyar urung apal. Iya. Heeh. Kok sasar susur omonganmu to, Gong? Urung madangmu piye. Wis ora apa-apa, penting tembang kangen diaturke. Iya, sapa sing takon jumeneng? Ayo, Mbak Via. Iya. Mbak Yoga kok ya? Iya, Mbak Yoga yo, ngaduk yo Mbak Yoga yo. Sepati kanca-kanca. Mbak Yoga. Sing lu sing dalu Mas Dalang. Ya sugeng dalu iki. Ngaturke aku ngaturke sugeng rawuh kanggo panjenengan sekalian garwa menjane Mas Momok. Mas Moko. Mas Moko. Sekmaem nika. Heh? Sekmaem nika. Oh nggih mumpun mboten napa-napa kasinge ditekke sak kerdus-kerdus. Ngawur Petruk kira. Nggih, iki anu Mbak juga, iki nembang Jee. Apa iki jenenge? Tembang kangen. Tembang kangen iki mau pamundutan saka Pak Ji Saidiono. Terus saka sapa iki mau? Wis pokoke ana lah. Saka Pak Oka. Nggih, mau ngersake tembang kangen sing nyelirane kapureh sampean kon nembang. Jee, siap. Iki mau sampean ganti neng kamar kidul to? Nggih. Ah. Mau rak wong telu, Mbak. Anggi Mbak Yoga karo Bu Lia. Kok nek ganti neng kono meneh? Kok ngewasno pojokan kae nek HP gembandul kae. Wah, gawat, Bu. Wow, berarti nonton CCTV. Sengaja mesti sampean. Hah? Sengaja. Sengaja wae napa ora sengaja? Wong biasane neng kono kok pindah neng kono berarti mas sengaja. Iya, jane. Sengaja dipasangi. Heeh, bener. Yo, tembang kangen di diatur ke Mbak Yoga iki. Pamundutan iki. Padha karo utang ora dipinangani. Langsung. Ayo.
Wah, jame padha karo nggone sing kakung. Ayo no. Ayo pancen keluarga sing samawa kok ya, Gong, ya. Amin. Iya. Alhamdulillah aku ya melu mangayu bagyo Mbak Yoga. Wingi ngendikane jenengan wingi bareng babaran. Oh, nggih, kalih. Nenang kowe to. Durung ngerti. Durung tak tileki. Kucing to. Kucing. Heeh. Aku lho mun jenengan bar babaran, kucing jenengan wah kupingmu ki jan. Ayo aku njaluk nek lanang njaluk. Durung ngerti ya lanang apa wedok. Ya biasane jenengan ki fasih kok nang ngerili nang apa wedok ki. Iya ora apa-apa. Ngaturke manuwun. Ki mau saka penjane Pak Haji Saidi wis diaturke. Ki mau ya ana pamun apa? WA. Alhamdulillah ki mau Mas Bayu Was kita maringi 100 ya kanggo tambah dana ya truk ya kandhani kok. Ki bengi ki manusia sendok sak rombongan ya rawuh. Kandhani wah jan wis luar biasa mau lekas gara-gara kowe wis padha mbekso joget nang kono. Wah luar biasa tenane lok semangate ya. Ki gandeng le rawuh mrene ki piyai telu ki ya awake dhewe ya ora ketang sithik ya dibagai ya truk ya. Ya nggo kanggo tuku bensin mengko nek kondur. Ya Tolong Mas Galo diatur ke manusia sendok. Aja liwat Mas Moko ngono nah. Ora tekan. Rono langsung wae. Ya heeh matur nuwun aku seneng ya ngerti. Susul rombongan sendok men. Iya mau no Bapak Sab ya saka Mas Slamet Rianto guru kerawitan oleh WA aku jan apa le WA aku jan ora-ora tos iki di keramak-keramak iki bahasane ayo yo panjen yo piyai budaya Mas Dalang kepareng menawi kepareng kakulo badhe nyuwun tembangipun pepeling nggihipun supadosipun manungsonipun ingkang sampun sae saminipun elingipun purwanipun madya lan wusananipun kakentunakenipun kagem bapak ibu gurunipun man satu gunung kidul ngangguipun kabeh. Ayo ki jenenge sopan ngene iki kok jareng ya. Iya. Terus iki mau WA saka Pak De Ratno. Dari Mbak Ririn yang dari Hong Kong minta imbang ana katresnanku. Oh ya, sadurunge kuwi dipinangkane ya ngaturi jumeneng Pak Amin. Oh ya diaturi. Ya. Diaturi tindak panggung. Di sepoti. Sugeng dalu Pak Amin. Petro iki ngapa to ora enek wong ngono Pak Panjane kaya. Ora Pak Amin le rawuh rene ming secara gaib kok le. Padake apa ora? Ya. Ya nek ngono Pak Haji Saidi monggo tindak manggung Pak Haji Saidi. Nun. Oh nggih. Napa? Oh nggih, bincang mawon nggih nek nanggap nggih. Oh nggih, nggih siap. Senengane kayu karo dhewe gareng yo. Biasane ndak September nalikane apa Haji Saidi karo garwane iki apa kuwi jenenge? Ulang tahun. Petang sasi gas. Wah yo elok luar biasa. Wis pokoke tenan reng. Apa to? Awake dhewe sowan mrono kuwi. Puas jan daharan wis apa-apa enek. Karang restoran kaya tru. Wah aku njupuk gurame telu. Sing loro tak pangan dhewe.
sing siji tak kayak bapak. Terus Rine, Ri gurame. Tak kayak kakangmu domba. Ben go mulih dipakake kucing ngene lho. Kang ngene kirek kok kaya ranging kucing kok kae. Ayo wis sapa sing ngarep ngono kok ora. Yo dipinangkani yo Le yo. Heeh. Timbang ana katresnanku iki gandeng apa pamundutane oke banget. Heeh. Iki sing lagu-lagu santai sikit. Oke, siap. Yo. Santai oke. Geger yo oke. Yo, ayo Mbak Anggi, jumeneng Mbak Anggi, ora mung klecam-klecam ket mau nyawang sing jaipong bae. Angger gawe jem-jeman apik ditoleh mesem. Semono iki kurang dawa. Bae yo. Eh, Reng, ngapa? Tak belakani ya Reng ya, ngapa? Kamangkon dhisik. Kowe nek kelingan bar bodo taun 2022. Awake dhewe wayangan nang omahe Mas Klawor. Nah. Ki sing arep ngincer Mbak iki ajine aku lho Reng dhisik Reng. Ora kelingan ora. Tenan. Tenan. Lah dhisik ra ngono sapa-sapa ta ya. Eh, 2022 wah jan sinden-sinden iki. Ovia oh ditenono kowe. Kok muntir? Hah? Kok muntir? Lah kedisian sing jaipong ora. Waduh. Sing jaipong. Iki kaya ana. Aku seneni lho. Ora ya, ya ki ya menggo guyon panggung iki nguripke karaktere sinden-sinden ki lho truk kandhani kok ora. Kira-kira ki sing apa ki? Sing der ki apa? Misale sing ora enek sing der ya nyumet mercon men der. Wis ngono kuwi kok ora ya. Imbang ana katresnanku Mbak. Mbak apa? Mbak iki mau pamundutan saka Mbak Ririn. Nyawere sego bok karo snack. Oh nggih, menika matur sembah nuwun. Wah, Mbak Ririn pancen luar biasa. Mongko lagi kurang sehat panjenengane ya didongake muga-muga enggal saras sing enggal sehat. Saras ora melu reng. Kangen to. Piye? Kok kowe ora ajian jan. Ngomong ngguyu aku muni ngomong Mbak Saras ora teko kok kimpul alok dhewe iki. Enek kenangan kok dhek kok. Kelingan ora kowe jaman bolak-balik HP kae ora. Foto nganti to gawe wallpaper bar. Aku nek kelingan jan. Aduh. Iya. Iki karyane iki Sri Susilo Tengkleng nek sesi deman mau karyane iki Haji Sukron Suwondo Blitar. Nggih. Iki karyane iki Sri Susilo Tengkleng Boyolali. Eh dibawani. Piye to bawane aku lali aku. Nananen. Saben dina. Saben dina. Mengelamun
Marang dengtak dengtak suara Sule. Kepenak dirungokke suarane. Tak kira kepenak. Penak dirungokke suarane nyanyi apa nembang langgam-langgam ngono ku ya patute karo udut mangan jada ngopi ngono. Wis seger ra jaman-jaman. Ya. Mangka, ayo. Sudahlah
Jaipong ke mau. Orang kok ndak sampean le pargoe ana sing ta iso. Matur nuwun. Ana sing media sami-sami Mbak Anggi. Iya. Sapa sing media kong kimpul? Wah. Aja nganu kimpul terus ta ora. Kuwi mesake, kuwi wingi bar mental breakdown. Ora mungkin kimpul kok nganti mental breakdown. Wah, jan piyayine jan grapa, gak grapiak semana. Iya. Ya meng emane ngapa? Mas kimpul ku ya meng emane nek perkara bon pulsa ki sok lali. Apa iya? Kandhane kok. Aku nganti di WA bakule pulsa iki. Entuk nggon kimpul saiki. Wis ben sak karep. Aja piye-piye lho, polaku ngene iki ya guruguyon wis pokoke iki. Mergo ngene lho, sing jeneng masalah kuwi, tidak harus semua masalah itu tidak harus diselesaikan. Kalau mangsane masalah ki pancen bener dedrek kudu dirampungke, seketika nek Gusti Allah berkehendak ya saat itu juga rampung, ngono lho. Neng nek kalau mangsane menungso kok ora iso mikir golek solusi kepiye le arep ngrampungi masalah, dilalekke karo dilakoni alon-alon ora masalah ku lali dhewe, engko ketemu dhewe dalane solusine keluar dari masalah, ngono lho. Mergo Gusti Allah ki nguji titahe kuwi ora mungkin luwes kok kabisane titahe kuwi ora mungkin. Iya, kowe diuji abot ngono kuwi urung karuan wong liya iso nglakoni kaya kowe, berarti can sing kuat ya meng kowe, ngono lho, Tru. Iya, iya. Yo, ngaturke tembange selanjutnya. Heeh. Aku wis ora sabar arep ngedeke Mbak Yuku patuk. Oh iya. Mau le teko ki keri dhewe. Ayo. Teko keri dhewe ki saka kidul ki wis dandan ku. Kowe brendang nggawa apa? Mumpyuk yuk yuk yuk. Lemaku. Kaya wong kesusur aja. Mbok ya santai wae sing semeleh ora ngopo wong ya ora bayaran kowe kok lho. Wah lah ya ngono. Profesional ya. Ayo Mbak Via jumeneng Mbak Via. Di seperti sing kira-kira pantes karo apa karaktere Mbak Via. Ayo. Sugeng dalu, sugeng dalu Mbak Via. Wah. Piye? Wah. Brekele. Sapa? Kae domba. Apa kene nek dibuka blangkone brekele? Brekele. Wah, saya nek wis pirang-pirang sasi ra potong kae. Wah. Kepiye? Ayo. Ya, sugeng dalu Mbak Via. Sugeng dalu. Pripun kabare, Adik? Alhamdulillah sehat. Ki piye iki ning apa ning kene iki piye iki wis kulino jedal sedul rene iki ngopo wis? Lah ya lah ya wayangan to. Wayangan. Ora bae. Lah ngopo? Hah? Sore-sore rene kae ngopo kae? Ayo ngapeli dirimu kuwi to. Wong aku turu aku mung diomongi mbokku kok ora. Aku ngarit le ning kono ke lho ngarit aku. Aku ki mung diomongi mbokku, Adik. Kok kowe mau ora metu metuki mbakyumu? Mbakyumu sapa? Mbakyumu Via patuk kae lho. Apa rene? Heeh. Aku ki ngarit ning tebonan kae lho. Wah lah jan. Lah terus kok gaweke wedang ora mak? Lho ora wong ngene ngomah etan wong mbokku wong sing
Orang yang ngomah hitam ki ngopo aku takon ngono to mbuh malah gue motor wong wong loro numpak fiction kaya ki. Ora yo aku yo mung aku ora ora nyata to iki aku ngomong ngene ki ra yo mung ngapusi. Ayo iki gawe-gawe kok e. Ayo iki ki mung yo mung kandhane kok yo ora. Eh mau ora wis tak WA to? Oleh yo. Mau ora wis tak WA to? Engko kowe ngadeg kok bahane kowe jedal-jedulan yang gini, weh aku pikirin dewe bahannya fiction ya? Oh, fictionnya fiction abang ya? Iya. Ini bahan guyonan ini masih konsep, jadi itu orang nyataan lho cah masih konsep doang orang lho kulo nembe sepisat kok jane mereka ini ada ini kok orang aja orang ini weh nganti nyasar kok orang aja dianggap tenanan ini main guyon ngono kok aja dianggap guyon sindan-sindan orang kena jak kerja sama. Boleh naik kuih ki musuh je naik karo aku ki. Yolah, aku ki jane ki kelar wopong ngono lho. Ayo tegese iki mau mau nang ngarep ra ya wis tak WA engko bahan banyolane iki. Kowe jedal sedul rene engko kembangno dhewe lah iki ra wis dadi iki tegese ra wis ora kobong. Dadi dikobong kowe iki wis wis kelakon ger ngono lho tegese iki. Oh iya heeh. Nggih. Dong ta kowe? Dong. Yo yo. Sesuk meneh iki nek misale arek Kang Sen iki telepon wae aja gur ngetik. Ah telepon karo kowe meng hahe hahe. Tapi mergane telepon biasa, kudune video call. Wah, video call merasa sido ngrembug bahan. Lah terus. Malah mung tak nggih bahan. Apa yo lakon arek mangan Mbak Yune? Ora yo. Iki kelebu bahan iki lho. Lah yo iki yo bahan. Ngono kok yo ora dong-dong ora. Kembang ki mau saka Mbah Warni arep podhang kune. Oh, podhang kune. Ki Mbah Warni sing lenggahne ngisor kae, ngisor tritis kae. Kon-kon paranono rono. Kok jan nembang bae. Lah wong aku ra dikai wireless kok. Heh? Aku ra dikai wireless. Ayo njaluk sing ora enek oyote no. Wah. Wah kon nganggo torong padake dol minyak ya ya aku. Heeh. Heh. Kok dikai tenan. Lah iya. Arep serawong karo ayah Karsi ya. Ben luwe apa terkenal apa kenal ngono lho. Ngono maju kono. Kae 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 nek apa kae lenggah Pak Kapolsek, kae lenggah Pak. Oh nggih. Pak Babin. Pak Kapolsek. Iki ora apa-apa. Ora apa-apa sik rono to. Iki nang omahe dhewe kok. Lah engko jame kelong. Ha wis jame kelong. Engko diimbui dhewe. Arek tak salami kabeh. Oh iya. Sopo ngerti? Sopo ngerti Pak Kar. Nggih. Ampun kesupen nggih kula pun ping gangsal. Pak he sugeng dalu. Alah ya Allah, bagus sugeng dalu, Pak. Alah alah paling ora ya 100. Pamin. Eh Mbak, Mbak. Hah, piye? Kotak infak wis dibengi urung. Kon ngubengke iki sisan. Apa tak ubengne sisan ya? Heeh, ora apa-apa. Eh Mbak Warni paranono. Oh iya lah. Oh enggak malah. Bocah kok. Wes sendale sapa ngono kok dienggo wes. Eh sendalku dhewe. Ayo Mbak Warni, mriki Mbak. Digendong, digendong. Wah, wis gur bahas arisan iki. Gur takon le panen apa kono. Lah nek ten mriki mboten ke syuting no. Nggih. Ari. Lah ora gelem iki sop. Heh, oh ya wis berarti ya ora apa-apa. Mboten kersa nggih. Oh, nggih mboten napa-napa, kula mawon. Eh, sak ora-orane kowe entuk relasi sesuk kalau mangsane Mbah Warni usum mulur jagung ngangkon kowe kowak. Nggih, kula napa-napa purun kok. Iya. Kacan nggih purun, dele nggih purun. Iya. Oh, gabah mawon. Oh, nggih. Mboten napa-napa sak-sak. Sesuk kon ngerek. Hah?
Sesuk kon ngerek kowe. Kon drep. Iya. Mboten kersa e. Iya, mboten apa-apa. Wis gek rene kowe ora. Walang sange tok drep. Pak Haji Saidi. Oh nggih, nek karo aku mesti gelem. Paci, ya. Gusti, Paci Saidi. Paci niku DP tanggapan nggih. Pak. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi rezekinipun lancar. Mugi-mugi niki bapak-bapak nggih. Nun. Walah ya Allah. Ya Allah, jan bapak-bapak ngelipar kene bagus-bagus. Podang kuning oh nggih oh, siap matur nuwun nggih bapak nggih mugi-mugi Bapak Samiyono ya Allah kenalan ngenjang nanggap nggih campur sari nggih purun kula Ning disambat mawon nek Samiyono salami kap walah le ya Allah jan bagus-bagus niki tiang lipar niki lah alah alah Pak Pak Amin Pak Amin sari Pak Amin Pak Amin dereng salaman kalih kula nggih. Pak Duko, ya Allah ketemu lho Pak kok mboten nyenggol kula to Pak? Pak. Ajur ajur. Lho paling mboten ki nggih podang-podang kuning napa sesideman napa napa ngoten lho Pak. Sesideman. Sesidemenan. Sesi demenan. Iya. Ora koso lho, Pak. Eh wis gek rene, malah kok aku dituduh ngutu yo lakon kok. Matur sembah nuwun. Hah? Nggih. Apa yo ana sing nyamir kono kae? Eh, gun-gun tuh bagian parkir kono, gun bagian parkir kono. Lah mbok tak sisan mulih wae. Kok tekan. Ah wis kene iki malah wae. Ya. Kaya rentenir ya kaya. Ihi. Ini ya. Permintaannya podang kuning semua. Podang kuning semua. Nggih. Ya. Salah kengko di etok. Niki mau Pak Haji Saidi napa nggih, Pak?
Mbah Warni. Si, matur nuwun, Mbah. Pitra insyaallah sok bodho nggih, aos kok kene wis ngono wae. Mas Yusuf, pirsa dinten iki nggih. Oh nggih, matur nuwun. Aku dong iki jenengan nek njaluk tembang ki rasane edit kok ya. Nggih. Endi to mau layange? Ya ki tak balekke wae Mbah ki. Aja sok ngono kuwi karo kancane dhewe kok karo putune. Mriki Mbah, mriki Mbah. Ki lho. Wis aku sesuk nek mayang ning kene ora usah disawer wis ngono wae kok ora. Ukule njaluk kasar banget iki mau. Sing penting ki tekane alus. Heeh. Mriki Mbah. Wah. Nah, iki kelas wae wis tenan to wis pokoke kula ki kok ayang. Matur sembah nuwun. Wis. Nah, wis kayak ninggo. Wah, jan aku ngopeni sinden siji kaya ngingu puyul. Ayah. Ya ora apa-apa penting rak menghasilkan. Ya menghasilkan ning ora dinggo dhewe ngono lho, Truk. Ayah. Ya ki engko hasil sawer sing ditampa Mbak Via mau disalurke ngersani sing butuhke kabeh. Ayah. Ora maksudnya sing wis diatur kene ngarep ki lho, Wah, jan wis kok. Ayo Mbak ya sesuai misi. Ayo ora. Ayo malah tisu ndak tukunya ki tisu ki lho. Sapa sing muni kane bonge? Ya matur nuwun Mbah Warni. Ya. Ki aku kelingan pendak. Aku jajan mie ayam jaman warunge apa isih ning etan ngono kuwi. Ha. Mbah Warni wis ning ngisor cakruk. Hmm. Karo buntuli legenda karo karo nginang kene. Oh, ngono. Mbah Warni Mbah Warni iki sing aktif nginang anggere. Omah ge anggere anu kecuh ngono. Wek iso ngampur ora ra. Matur nuwun. Ya. Siji moko siji tembange wis dipinangkani. Ya. Ki mau Mbak Yanti urung ngadeg. Ya. Diaturi jumeneng. Ya ya, Ben nembang apa Pak saka Pak Haji Said iki mau. Oh ya, stasiun Ngawi. Heeh. Ayo Mbak Yanti ayo ngadeg. Seperti kaya-kaya. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Yanti minalaidin wal Pak. Dereng. Urung to? Urung. Anggo namu? Wilak yo kecamatanku. Oh ngono. Ning beda-beda desa, ha? Aku ki kok sawantuman to. Iki mesti tamu lho aku. Iki mesti lho iki. Angger sampean ngadeg kok para lenggah. Aku lek ku dandan 2 jam lho. Heeh. Ngono kok meso bubar lho. Padahal ya nuwun sewu Mbak Yanti iki kurang aduh ayo apa. Kurang kepiye ya aku iki. Ya Allah. Pak. Mang bali pemanange gek. Ku ajeng nyanyi lho Pak. Ya Allah, ya Allah. Mang bali kanane. Ya. Saake. Lek ku dandane 2 jam lho. Lek ku nganggo jilbab iki sesoren. Sesuk ora usah dandan wis. Kok ya? Heeh. Dasteran ngono. Heeh. Ben ora enak alise ora apa-apa. Ya Allah, ya Allah. Saake. Lungguh meneh wae apa? Heh? Lungguh meneh. Ora usah ya uya nyendikane pamundutan nyendikane dawuh kok ya. Nggih. Lah niki dhuwit to lagune. Madiun Ngawi napa stasiun Ngawi, Pak? Madiun Ngawi. Oh, nggih nggih, Madiun Ngawi. Yo, Madiun Ngawi. Heh? Duet karo sapa? Iki gandeng tekane. Gandeng kimpul teko rodok keri mau wong biasane teko dhisik dhewe. Kowe ya wedi karo aku, Pol. Ayo.
Kono nek rawat dinget teko pul. Ngadeg dhewe apa? Eh, pendukungmu kae, kae fansmu. Pul, ngadeg dhewe apa? Tak bantu. Eh, alah hafal. Kene iki ya bagus men lho nek ngadeg ngene iki. Podho biyen. Eh awas, buntute nganti ati. Eh kuwi jarike iki bermasalah po. Ah, masalahe opo iki? Goceki wae mbok yo ora. Pripun? Sugeng dalu Mas Kimpo. Sugeng dalu Mas Iso. Nantang gelut pripun wae. Ayo iki. Ya fleksibel. Heeh, iki sampean sing kulino tak tuk rene, jedal-jedul ning omah kene, ya ta. Iki wis biasa wae nek nang kene biasane ngece iki ya gek ngece wae. Aja gelem kalah karo domba kowe. Biasane kowe ngece dhisik iki saurunge domba kae berkuasa. Wis wae. Mbok penonton wae tak ece kok dhisik iki. Tenan kowe. Wis saiki berkuasa to domba. Wah berkuasa. Biyen gleling apa pun. Biyen gleling, Bang. Mboten, dadi niki kan nembang napa mboten kertas. Apa Madiun Ngawi? Terminal Madiun Ngawi, ngono kae lho. Ora-ora kene tak goleke kene. Nggo napa kene? Ora tarene to. Tak goleke apa piye? Tak kene. Aku iki ngerti arep golek contoh bass drum untuk wayang ngono kok. Kowe iki golek ana. Guntilak pencariane Google kok ngono. Niko pas kilap, Pak. Proxy. Kowe iki opo iki aku? Nggih, sugeng dalu dumateng warga Jeruk Legi. Oh iya. Mugi tansah sehat berkah sedoyo. Amin. Apa anak buahmu kira to kon rene? Sinten? Togok karo Sorowito kae. Niko nembe nyeles. Oh. Niki lagunipun Madiun Ngawi. Wis dijelaske mau kok ya wah. Grogi. Oh. Eh biasa bae lho. Nggih sesarengan asalara. Sing romantis lho biasane nek transit jual jawel kok. Aku kene marep rono. Nggih. Arep duit karo sapa ta kowe jane? Mboten nggih saleh kalih sampeyan. Pol. Nggih. Kowe iki mbok yo sing konsisten kon konsisten to. Pripun? Nek nang transit kowe le nganu Mbak Yanti kepiye? Biasane nang panggung kok keliju apa kuwi? Nek saka keduan wae celak-celuk. Monggo Mas Ipong. Kimbol gerak mesti tau latihan. Pripun? Kimbol iki latihan yang gelung lho. Heeh. Nggih. Teko dhisik dhewe to. Nggih. Ah ngerti Mbak Yanti teko ki aku rak yo gek teko saurunge Mbak Yanti teko. Kimbole rasane aku Mbak Yanti, bodimu. Boten ding, boten. Ayo, ngomong apa kowe? Boten. Jujur wae. Jujur. Boten jujur wae. Jujur. Boten. Ah, jane ora ora. Sejatos iku boten jos. Ayo. Monggo Mas Ipung kakan guna tanpa gunem. Wae. Ya rendagel. Boten. Monggo Mas Ipung. Mas Kimpung. Iya, Dek. Tolong dhewe. Yo sik romantis lho. Sik romantis. Terkadang. Iya, terkadang sih. Pagi itu hanya menarinya. Tetap semangat. Oh. Iku lino lho iki anggar bar nembang mix sinden to nek dalang iki kulino lho kuwi. Ora apa-apa tru kandane ora. Iya. Endi sempolku mang? Ngulah awor lho iya. Awor sing siji.
Heeh. Madiun ngawi saka pamundutan saka Pak Haji Saidi wis dipinangkani. Heeh. Apa eling yo Reng yo? Ya, gek tunjung Bang Trate. Oh ya. Iki masalahe waktune mung tekan jam 1. Ya, ora kena punjul, ora kena kurang. Ya. Mengerti iki sasine sasi Ramadan. Ya. Para warga masyarakat kaum muslimin wal muslimat padha arep nindakake sahur. Ya, kejaba mburiku iki. Wis arep boto urung nindakake sahur. Aku tahu sahur ku jam 5 sore kok dek iki. Ora apa-apa. Wong iki gumantung iman karo gumantung takwane kok le. Kandhane kok nah. Ya. Ayo pepeling Mas, aja dibukani Mas. Ya.
Matur nuwun. Ya. Ki sarunge anu reng, Truk. Apa? Sarunge Tunjung Bang Trate. Iya. Ki aku wingi entuk tugas saka sekolahan. Apa? Kon gawe video, kuwi dienggo kuwi engko konten mengisi kekosongan waktu nalikane bodho ki ra prae. Ya. Selama libur setelah apa libur lebaran ki engko setiap minggu atau setiap hari ini ngupload video-video. Ya, lah iki jatah aku neng dina sok nguploade neng dina setu nek wis arep mlebu sekolah. Ya. Dadi ki apa nganggo HP ku ya rek ya. Ya. Ben aku njaluk tulung Mbak Anggi iki nyok rekamno. Sesek wala dulu kok buka WA iki wah cilaka iki nggo. Di video kowe kowe mengkari anu ngene wae ngadeg wae sing cetok aku ketok kuwi ya ketok ya Srong satu aja miring Pak sing sing jejeg ngene iki lho nek ngono kok kesane kaya kaya ora penak engko aja engko ndak kenger engko ya. Ya, lho kok nyuting butia kae kepiye karepe. Nah. Ayo Jiro. Ah, selamat malam saudara-saudaraku, kanca-kancaku kabeh sing sekolah ning Man 1 Gunung Kidul, saangkatanku, kakak kelasku, wis pokoknya kabeh iki do dieling-eling iki praene wis arep entek. Nek arep dolan ya dimarem-maremke, ning kok bali dolan do sinau lho ya iki sesuk Senin wis mlebu. Ah titeni ngono wae wis. Terima kasih. Salam budaya dari Bagong Sahabat Nusantara. Terima kasih. Wis ngono wae engko nek elek njipuk neh ngono ora apa-apa. Iki wayangan mirung kan. Asnale sik, Truk. Ya. Ya. Matur sembah nuwun sedaya kekirangan kalepatan kula nyuwun pangapunten kaladuhe ngatur kula nyuwun pangapunten bilahi topik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Suwandara Werkudara yo le. Wah, kae ning Pringgondani sajak ana sedikit permasalahan kae. Wah, dipiye iki Truk Ndara Gatut Kaca kok randang. Usate iki piye iki? Wis ayo disungsung, ayo rek yo. Ayo.